Dharma neta tan sumande Ya ripalungguhan iki ngaturke panglipur sawetara dasare iki para kadang-kadang pengrawit sarta waranggana isih siaga ing diri sawega ing gati. Ya. Ana 7. Ana 7. Wiwit saka sing ngisor kae Mbak Lia Sundari saka Sragen. Terus Mbak Trihastuti Tirnawati ya saka Ngawi. Terus dibacotake kae Mbak Laras kae putrane Pak Min. Ya. Nah, dibacutke terus Ibu Sukesi Rahayu, ana Mbak Birgita Ayu saka Kediri, ya, terus Mbak Umi Hafifah pungkasane Paseban ya kuwi Genduk Lintang Kairo. Ya ripalungguhan iki ngaturke tembang sawetara isih ana pamundhut ning rada mburi merga iki tembang sing ala sekarang. Ngono. Arep nyuwun apa? Njajal kula nyuwun pelok. Nah, Mbak Lia Sundari kula suwun ular kambang, Mbak. Monggo kula nderek ajeng nyamat boleh, 5 boleh. Arepe barang ya boleh. Nah, ngene iki yen ra ngene iki ra metu itu. Ha iya, tenan. Yo, Mbak Lia iki mesake le merjuangke kanca-kancane sing nom-nom men ketok ning kamera. Dhewe nganti minggir-minggir rono. Ha iya. Sampeyan ngisore iku ora entuk karpet lho, iki pas apa kuwi jeneng nggen kayu. Ha iya. Ora apa-apa prihatin nggih mprihatini anak-anak iki. Kaya ngono kuwi. Direwangi kaya ngono. Sewengi iki panjenengane le tapa brata ya ora mangan apa-apa. Ha iya, demi karo anak-anak. Yo, monggo Mbak Lia. Monggo. Jarwa modhe Prabu Kresna
ke taman muyung. Nah, iki penak iki. Ayat ta. Sapa iki sing bawa? Ya, Wira Swara salah setunggal, Mas. Sinten? Ayo, Mas Taslim saged, Mas Joko nggih saged. Ayo. Nggih, Mas Sulama nggih wonten. Kinanti karyanipun Swargi Maestro Ki Mantep Sudarsana, karyanipun tasih piguna tumraping piyayi olah budaya. Mugi-mugi panjenenganipun tansah manggih mulya wonten ing kasuwargan. Amin ya rabbal alamin. Maka Mas, salah setunggal Mas. Ya. Tepung wong kang ayu kuneng nina Ya. susah lamun den lekno Ya. Dharma neta tan sumanding Darmane kedah sumanding. sanadyan amung sedhela ya Dik iya Menengo ya rapal ora. sanadyan amung sedhela Nambani. nambani kangene ngati Iki. Sapa iki sing wani? Wani ora, Enteni. Ayo, yo iki pas yen awakmu. aku ngenteni tekamu Nah, anggere kroncong boleh mat iki. Ya, Om. Aku ngenteni tekamu ayang ngenteni mudune layu janji mutan sesawimpan jroning aku janji
sore rata-rata tembang-tembang katresnan. Iya, Pak. Ya Rama itu pancen sing hit saiki sing bangsa ngono kuwi nganti bocah cilik-cilik iki adike genduk lintange tembange nganti sesideman. Yo, genduk lintang Kairo iki mumpung pelok barang nduk tak jaluk nostalgia mbiyen sampean nate viral ketemu karo Mas Bagong nalika ngaturake kelinci ucul. Wah, iya. Yo muduna saka panggung ngono. Napa? Hah? Lenggah mawon. Wah, nggih, mboten napa-napa. Nggih, mboten. Oh, boleh, nggih. Ning komplite wong sik sore kok ya. Lah anu kula nyuwun bawane Mas Joko ya Mas. Nah, ben dibantu Mas Joko ya. Nggih. Ya, ya. Mas Ulo dereng. Oh iya kowe ngono. Timbang mutung. Ayo. Lek mutunge nyokoti watu ha iya. Lah iya, engko bablas ning Madiun. Iki matur nuwun lan apa ki jenenge nyuwun ngapura karo kanca-kanca peniti tuwas tak jadwal. Ha iya. Istirahat gamelan ijo. Ha iya, Besok ngagem kagungane putra Pandhawa, Pak Kondang Sutresna. Wah, cocok iki. Wis pokoke dijawil muni. Ha iya, Matut ngono. Ha iya. Ha iya, kaya ngono mergo Pak Dr. Yuswanto mbiyen sumitrane Swargi Rama Haji Kondang Sutresna. Saben-saben keluarga besar Mbah Satim Blitar, Pak Yus barang angger wayangan dalange sinten kemawon mesti paringi piranti pisumbang saking putra Pandhawa. Ah iya, cacak. Ya Mas Sulama coba kaya ngapa? Ayo. Gawanipun, nah apa kuwi jenenge kelinci ucul. Nah, coba. Ya Mas. Aduh klinciku ucul Yai cilik ngene pamane open-open kelinci ya pantes. Ha iya. Men sing openi dadi kelinci percobaan ngono. Ya ora pantes lho kaya Mas Ulamong open-open bangsane kelinci. Kowe sing cilik-cilik ngono kuwi mentok bebek. Ayo. Ngono kuwi pas. Lek sapi jane kegeden. Ha iya, mung semono kok ngopeni sapi. Ha iya. Mbiyane dhek lak duwe sapi perah to, Truk? Iya, kae lho susu Boyolali. Iya. Oh, gelangan diperes kleru lanang slentak. Ha iya. Tujune dhek iso tangkis ning wis bocor bathuke. Oh telat le nangkis to. Ngono kuwi. Ha iya, angger awake dhewe karo kanca-kanca iki ning Boyolali. Wah, karo Mas Sulama digawake susu segar asli Boyolali. Wah iya. Enak kuwi bergizi kuwi. Ha iya, Ya Mas Sul. mongko iku dadi katras nanku bocah cilik ning len gedhe arum tenan. Arum biya. Ayo. Ngawur arum gandem lho. Ayo. Ora iso ngalor. Ayo. ngalor ngidul neno tepung kelang mungke cilik Saimo tukang blangkon lho. Karang Pandan kae. Sing dienggo kanca-kanca iki made in Pak Saimo. Mulih dienggo mak teplek ngono kuwi. Heeh, enak tenan. Teplek diubengke mak ser ngono. Ha iya. Ayo. Lah iya, penggirang pancen lek gawe perhatian men kancane do tertarik do gawe rena-rena ayo. Sirah iso dicap, digambari logo Madangkara. Kuwi blangkon ya kok dicap-dicap piye ora. Ya Masul. Saipo
bunga rasaku. Ngangge niku ana sing medun. Saiba bunga rasa aku. Ngono kene. Saiba bunga rasaku. Duh, jos ya. Nenane. Ayo. Menengo ora senengane kok. Wong nembang kok ganggu. Yen mulih bakal tak pondong. Ih, matur sembah nuwun Mas Prasetyo. Sulomo. Wis elak temenan. Piyayine lembah manah ora tau nesu, ora tau tersinggung. Ayo, glewah-gleweh garapi karo kancane ya trimo meneng wae. Ayo, sune tampang surga ngono kuwi. Ayo. Pokoke titenono sok piyayi putri mbuh sinden mbok apa yen entuk jodoh kaya Mas Sulomo. Wah, tenan tentrem atimu. Ayo. Mau yo tinggal selingkuh meneng ae, Dek. Ayo. Aja kok ya. Wong duwe rasa pangrasa kaya. Yo, Lintang, coba kaya apa, Nduk? Kota seterusé nganggo man mumpung isih pelok barang iki kanggo ngeling-eling ya kuwi kae lho awake dhewe lak nate digaweke karo Mbah Sukron lagu wayang kayu. Wah, iya, Ning cakepane lak biasane sesuai dengan tema sing nimbali sapa? Ya. Saiki njajal njukuk saka Sinom bae Nulado laku utama. Wah, iya, ngono kuwi. Ya. Asline wir. Asline nak kae wayang kayu crita menak. Bebrayane nyicil becik kae dan seterusnya. Saiki ganti cakepan. Ya, Nulado laku utama men kabeh apal kuwi. Ya, dangdutan kepenak. Ya, Cok, dipun aturaken sesarengan tak tung tak. Ya, yuk. Yo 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 bahan sing opati dapati amal suci sudanan nafsu binafsu pokok-pokok tanami sekali lagi yang kedua memanismu kang jiwat. Memanismu kang jiwat agawe
memanismu kanggo jiwat Panembahan Senopati. Bir. Ayo, jalan aja Bir ya. Oke, ayo jalan wis. Sing mbawani Mas Danang Surya nyuwun pambiyantu Mas. Penggironge wis kabeh. Ayo. Jumeneng nggih, Pak. Mas Danang jumeneng nggih. Oh, nggih, siap. Nggih. Lek kaya Mas Danang ora kuwatir wong piyayine iki sugih tembung, sugih sastra. Ayo. Pomongkon jumeneng arep ngucap apa wae iki siap. Nggih. Mengke kula jemput lho, Mas. Kula jemput Pak Dalang. Nggih. Lah aku ora pati wani lek kuwi ora. Syukur lek ikhlas jumeneng. Wedine ora ya awake dhewe arep meksa. Ayo. Mergo apa awune sepuh kono. Ayo. Ya. Kuwi manut lek sing ngongkon Mbah Narto manut dhek. Ayo. Dalam mimpi. Ayo. Ayo. Ya Mas Danang iki gandeng ya karya Semarang jenengan mriku lah tenan. Luar biasa. Dosene Umi iki ning Karawitan. Ya, Angger nggen rebab Umi ketoke ora mampu ngono diliwati kok pinter. Ayo, menyelamatkan karo anak pinter iki. Ayo. Ya Mas, sinomipun Mas. Yo. Yen kowe seneng lewo adane seneng lames. Ugi kula aturaken asring sanget Bapak Ki Suryanto Karanggedhe menika kepareng mirsani monitor gelaripun Madangkara. Monggo Bapak Sugeng Laras nggih. Menika ingkang Rama ingkang nembang Bapak. Ayo. Malah sepuh anake ora. Nggih Mas. Becik elu wong prasaja swara enting ngono kuwi. Ha iya ora ngoyo ning dadine apik bening. Iya. kapuk napa pripun enteng? Hah? Kapuk napa pripun kok enteng? Lah kapuk apa njaluk diwusoni? Loh, mandek. Mung walengku aja lames. Yo, dibantu. Mas Rajamala ya Mas. Nah, iki ya suarane apik kok iki. Nanu. Seneng lames gampang kena ing bandu. Cara rebab iki ya cerawak suarane. Pancen ya lawak kuwi. Cerawak lawak ora. Apik kuwi angger piyayi titenan angger tanggapan angge slop. Woh, tenan. Ini suarane bergas. Ayo. Katoke katok alus. Alus ngerti angger ngagem katok ireng kae. Ning ndi ya katok ireng kuwi kok. Ayo. Bani ya. Ora. Karo leluhur ayo. Luhur-luhur magrib-magrib kok ya. Ya Mas. Tumraping sarah wungan mbok aja
seneng lames neneng seneng lames padha karo semen ayo kula keganggu leh nih kalau wingking gayenge pola nggih ora apa-apa no Citra matur nuwun Mas Bagus Danang Surya Putra kalian Raka Mas Joko Warsena. Wah iya suarane bergas kabeh wong kuwi dicoba iki sak panggung iki kabeh nembang ya apik kok. Ha iya wong rata-rata pancen sarjana. Monggo Mas Dwi ayo dibukani king Bonang. Ayo. Ayo. Mbak Tutik ya, Mbak. Ut. Apik lho. Kaya ngono kok ya mirasa tenan kok. Lek gelem tenanan ya ampuh kok ya. Bareng tak teliti lek dingge joget. Lah kuwi sok-sok medun-medun dhewe. Ayo.